pinter sih mbak. Gawe urupe mbok wayo berani. Ye, omong. Ora omong gak apa-apa. Gak udak. Yo. Wakwi karo benake. Ye, gudeke rasane enak ora? Lah sak umur-umur ora tau gawe gudeg ya, gawe gudeg ya aneh-aneh. Lon-lon, Mbah. Oh. Oh, lega mawon, Mbah. Lega mawon. Jangan lega terus mawon. Oh, lega terus. Mboten nggih, lega kalian juga ya. Ulangi nggih. Ya. Engko ya muni ucup, ucup dengaren ngono. Nggih. Ya, pertama. Oke. Kula nuwun, Mbah. Oh, kowe ta le. Ucup. Lah kowe mrene karo sapa dengaren? Ngeten, Mbah. Ngeten, Mbah. Montir kula, Mbah. Eh, tole ucup dengaren rene nang acara apa? Agak kaget. Nggih, anu ngelatke nyokok-nyokok riyen. Yo. Ngelatke kula? Eh, tole ucup. Eh, tole ucup ta kuwi? Nggih, Mbah. Ya, karo sapa nggih lehmu mrene? Gek ana perlu apa? Simbah kok dredeg. Ya, Mbak, Mbak jengkale sinten wong tesih jomblo kok. Aduh, seprono seprene durung duwe pasangan. Blas, Mbah, Mbah. Aduh, gek kepiye nasibmu, Nger? Randuke, sinyale lemot apa ora duwe paketan? Nggih, yuk. Sinyale lemot apa ora duwe paketan? Lene. Sinyale lemot apa ora duwe paketan? Ngeten nggih, rada-rada menye-menye nggih. Setunggal, kalih, tiga. Oh, sinyale lemot apa ora duwe paketan? Paketan banyak, Mbah, gadah kula. Tapi masih di konter. Oh, lah ngono. Yo, anu jawab ngeten. Urung dituku. Oh, ngono. Yo, nglati kula. Masuk urung dituku. Lah artine urung dituku, apa ora duwe-duwit? Ngene ngeten mawon. Urung dituku, ngeten mawon. Oh, ngono ta. Yo, yo nglati kula. Oh, urung dituku. Nggih, leres. Nggih, ngene-ngene. Udah dituku, nggih, leres. Jadi kan langsung oh, ora di paketan nih. Eh, gorgari apa ya? Geleres ya terus jadi kan. Eh, alah, wis tak bedak. Ya wis kene ligo kene, ngeten nggih. Oh. Oh, apa jadi? Alah. Ya wis kene wis tak bedak. Kiprol. Nang ora di paketane ya wis ligo kene. Oh, ngono. Rada nyente, rada. Ah, rada ngegas. Agak. Alah. Tak bentak. Nggih, nggih, leres mboten gadah paketan. Oh, wis tak pecak wiwit mau nek kowe iki ora duwe paketan. Wis gak kene lungguh kene. Nggih, Mbah. Amit, Mbah. Masak napa niki, Mbah? Iki nggodhok wedang. Karo gawe gudeg dienggo lawuh. Gudeg tinggal gorine metik. Nggih, Mbah. Bumboni sak-sake. Engko kowe gelem ora maem karo gudeg? Nah niki passworde napa, Mbah? Bayar osik. Ngono, Mbah. Setunggal kalih tiga. Bayar osik. Kali ini nggih. Iya, anu nada suarane kula. Nggih, leres. Mulati aku kudune. Kalih ngiyuk kula nggih, bar ngiyuk kula dolan geni melih ngeten nggih. Oh iya. Ka dulu tambah kayu apa? Wah. Wah. Wah plus bah. Tanganku wis lak gatel lho, Mbah. Ora tekan-tekan dandani pas wote. Wah.
jan bocah zaman jan ana bocah kok anu ngrungokke kula riyen jan bocah jaman pancen wis berubah ya saiki ngeten nggih setunggal kali tiga jan jaman pancen wis berubah ngene iki ya bocah saiki ora nyambung internet sedelo ae wis bingungi bocah jaman saiki ora nyambung internet sedelo ae wis bingungi bocah jaman saiki wis ora nyambung internet sepira ta mung sedelo wae kok ya wis bingungi lho yo mbah mlati kula mbah pas bote kae lho kae lho wacanen ngeten nggih mbah setunggal kalih tiga pas bote kae wat kawatanen lho le kae ana kae lho wacanen kae lho wacanen nggih ngeten nggih setunggal kalih tiga pas bote kae lho wacanen yo roll 1 2 3 nggo mbah nandur kembang tukule mlanding nandur kembang tukule manding iso nyawang ning ra iso nyanding wah mbah nganggone wong ae lak nonton HP warang kok kandas meneh ngeten nggih mengke pas kula curhat jenengan pun lekas mlatke kula bapakne ora setuju niku jenengan pun mlatke kula oh, terus bapak ini orang setuju, kandas meneh ngerti ya? Keprol 1, 2, 3 jan-jane kula nggih pun aja nyanding dik wingi mbah iso arep nyanding mbah jenenge Siti tapi bapak ini orang setuju kandas meneh hei nggih Landi jarar bayar, nak wis wifi wis nyambung si Dora. Landi, jare arep bayar, wifi ne nak wis nyambung, lah kok si Dora kowe iki? Mati kamera. Ngelati kula mohon nggih, ulangi nggih. Oh iya. Ora iso lah si Mbah piye? Halo Mbah, lah kula arto kula ketinggalan ya Mbah. Ketinggalan ora duit-duit. Ketinggalan apa dasare ora duwe-duwit? Dereng bayaran, Mbah. Mboten gadah harta. Lah piye dadi wong kok melenceh-melenceh kowe iki? Lah piye dadi wong janji kok melenceh-melenceh? Kok ora kena diugemi? Banjur piye iki, cup-cup? Ngerti kamera? Ora, aman. Lah yo kek. Parian nggih, latih kula nggih. Sego pecel awe tempe. Sego pecel awe tempe. Duit ora nyekel pacar ra duwe. Duit ora nyekel pacar ya ora duwe. Gek kepiye? Ngece kan? Sego pecel awe tempe. Duit ra nyekel pacar ra duwe. Kula nangis jenengan nggih guyu. Ngene nggih. Yuk. Lah turut prihatin pripun, Mbah? Ayo sego pecel lawe tempe. Pacar ora nyekel. Duit ora nyekel. Yuk. yuk lagi. Lagi kula. Yo. Prihatin karo iki, Cuk. Heeh. Prihatin pripun to, Mbah? Ayo kuwi sego pecel lawe tempe. Duit ora nyekel, pacar yo ora duwe. Rasain piye kuwi iki an ora ngono mbah pacar ora duwe lagi guyu rasaine mengke bar nyukoki geni ngguyu riyen yuk latih kula terus prihatin karo kecup
Lah prihatin pripun to, Mbah? Ayo kuwi. Sego pecel lawe tempe. Duit ora nyekel, pacar yo ora duwe. Mbah. Neng meneng, solikin ora mbasokin nem kabeh anone aku. Rasain. Loh. Juga kayak gini mbah segera ayo nih ya Allah ini anaknya sopo alalala kok ranteng tajus kamu itu? Dari ngisor Mbak. Yuk. Pelan-pelan Mbak, ngingguknya sidik-sidik Mbak. Sidik-sidik Mbak. Ngingguknya sidik-sidik Mbak, aja bawa Mbak. Kok kamerannya bingung ini. Yuk lagi. Mencep. Rengapengu tadi mikir apa. Timbang susah adek yang gembira. Yang gembira adek panjang yuswa jangalamon ayo guyu ayo guyu ihu ayo guyu hahaha weh nyekli pipi mbah lali aku kat ya nyekli pipi terus mbah kata nyekli pipi. Oh pas nyanyi madep ya tau mbah, sakit nemuk. Sikile nang kono? Sikile ke sapa? Sikile nyenten. Ayo ngene. Mbah, mbah sakit nemuk. Kula ajeng tanglet. Apa? Ngopo to kok cewek iki senengane nyekeli pipi ngene? Oh, kuwi lah ya luweh gampang nyekeli pipi tinimbang nyekel omongane wong lanang. Ngelat ke mereka gak jalan mau gak? Tetok ngelirik mereka gak? Kue kurang?